Kaya ngopo? Waspadano. Hop. Wes. Lho, murup meneh. Nangi kowe kelakon remuk. Dadi rempon kowe. Ayo tontonen. Goto sing nang tanganku. Iya. Ah. Wos. Wae. Lho. Nggonmu ya iso murup wae. Dikira sing iso murup mung nggonmu wae. Ayo. Durupke bareng. Maju. Iya. Ojo mlayu. Udus. Wes. Wow. Ah, lo. Oh. Adios. Oh. What? Pas. Oi. Aduh, mati aku. Aduh, mati aku. Wah, iya. Wah. Waduh. Ayo amuk kerubutan aku. Hei. Woi. Arab suto mburi sekedhi. Ora mundur sak jangka. Woi. Dos. Ayo pusakane Pendhita Durna tempuk karo pusakaku gene kira gondro sepiro pusakane Durna kobong maju lekane ngatiku Dek Patih kula niki enten paridaman apa weh sajake ana garapan anyar yo ceket Lara tenan. Aduh, lho niki napa niku? Niku pusaka kula. Weh, lah dalah. Pusakane Kakang Durna tempuk kalih pusakane Anggana Sura. Pusaka kula malah dadi awu kados ngoten. Pusakane kok iso wujud buta. Niki pancen panjal maning buta mula kredane kaya dene buta. Oh, ngaten. Nganti kobong. Oh, leguduk manyar-manyar. Lah, rembuke penting-penting kok diblegudak-bleguduk. Guang kalen mawon pusaka sampean. Oh, nggih. Kula gawane. Bali sesuk anggone meneh. Oh, aja diguang golek duit kok diguang. Kapan? Ah, ora usah takon. Iki letih adoh-adoh pokoke. Cope adoh. Adoh napa? Adoh letih. Guang kali ya Dek Patih daturaken angger nata mandura. Nggih. Ojo mlayu we. Wah! Oh! Ah! Hai! Mati kowe. Oh, patah sirahmu. Wah! Ah! Wah! Jalukane yit. Oh, panggao. Bus! Wah!
Os. Oh. Ah. Mati kowe ambruk. Us. Ot. Apetah siramu. At. Ah. Bos bablas. Oh, mati jebol dadamu. Wah, Edian. Wup. Waduh. Wuh. Wah. Wah. What? Bos. Wah. Wah. What? Why no? What? Wah, khusus. Ah. Ayo, manggal iyo. Hot. Los. What? Wah. What? Tuyo. Lo. Ah. Oh. Ya. Wah. Waduh. Yo. Hop. Ah. Wedian. Wah. Tanda. Weh. Takon banteng. Lo. Hai. Wayo. Roh. Ah. Bet. Yo. Mati aku. Ojo naik wes bablasan. Oh. Wah, Edian. Oh. Waduh. Wah. Waduh. Wilohat. Ah. Obot jar kowe. Ayo. Angga kowe. Mati jeneng aku kowe. Wah, ngepelo sirahmu. Udus. Wah. Wah, colno iya. Ganti tumbak. Wah. Yes. Wah. Boyo. Godo. Us. Us. Ojo mlayu.
Raitno hati-hati sabutimu. Iya. Hop. Os. Ojo mat. Yes. Ojo mlayu we. Iya sabutimu. Iya. Fight. Wah. Kathuking godhog menclang. Ayo, endi sing leno? Iya. Hop. Ah. Iya. Has. Wah. Hat. Was. Aja mung mletik. Tontonen kaya ngopo? Waspadano. Hop. Wes. Lho, murup meneh. Nangi kowe kelakon remuk. Dadi rempon kowe. Ayo, tontonen. Goto sing nang tanganku. Iya. Ah. Wos. Wae. Lho. Nggonmu ya iso murup wae. Dikira sing iso murup mung nggonmu wae. Ayo. Turupke bareng. Maju. Iya, iya. Ojo mlayu. Udus. Wes. Wow. Ah, lo. Oh. Adios. Oh. What? Pas. Oi. Waduh, mati aku. Aduh, mati aku. Wah, iya. Wah. Waduh. Waduh, mati aku. Waduh, acur awak. Waduh, iyo, iyo. Apa iki? Aku nganti ora weruh apa-apa merga mripatku kena godha. Iki apa iki? Kok kenyil-kenyil. Iki apa iki? Kenyil-kenyil. Ya. Padake apa iki sikilku kok diet-nyet-nyet. Kenyil-kenyil piye? Wah, niki Paman Arya to niki? Iya. Kok sare ten mriki? Rumangsamu aku ki mau ke Sanjabaya Sanjabaya pripun? Ora ngerti sangkananing dumadi ana godha tetes nang sirahku. Der. Langsung pure pendeleng aku ora weruh apa-apa. Grayang-grayang aku arep turun kok ana watune tak brengkal watune tak guwangi tak nggo turu. Yuk terus angler dengkulmu kuwi. Watu tak brengkal tak guwang mas semute bubar. Oh, lajeng niki sampean wau nembe disemuti, mbuh. Wong tuwa disemuti piye? Kowe tanding sapa? Ih. Tanding utusan saking negari Loji Tengara aran Raden Anggana Sura. Menang. Nun
Menang po kalah? Pangestunipun paman kula kalah. Dengkulmu melocot. Le rembukan direwangi padu betake men menang kok malah jebul. Blong. Blong piye? Kalah to kowe? Nggih. Kalah nggih kalah ngoten mawon kok blong. Tegese ora sumbut karo le bekenengan iki ganjil. Jebul meh kepleset. Meh genep. Maju mboten ajeng golek tukang pijet riyen. Awak kula lara. Awake penak ya ora bakal kandha-kandha. Wong iki angger penak ora tau kandha-kandhane nek kesanjabaya lara ngono gek crita karo kancane. Wih, kaget. Niki. Enten apa kok geger? Niki enten apa kok geger? Nggih. Ana pawongan sing bakal njungkeng kawibawane rakamu anggir Duryudana. Lah sinten? Utusan saka Loji Tengara Raden Anggana Sura. Anggana Susura. Iya, mula kowe maju. Nek pancen kowe menang tanding karo Anggana Sura, undhake pangkatmu, mundhak derajatmu, ora bakal ketarik pajek ning nampa bayar ajek. Mangkat kemah tenguk-tenguk tenger-tenger. Sandika. Niki ajeng kula etong riyen. Kok dadak diitung? Lah wau enten pangandikan. Entuk bayar ajek. Ora ketarik pajek. Lah iya. Lah nggih bayar ajek niku pripun? Adoh cerak padha wae. Ajek. Mbuh kowe iki kaya ngono di urus gitu. Yo maju. Aja semlang nek maju menang kowe tak wene bebungah. Amplotku pen. Mang. Amplop tok. Ora ya sisine. Sandika, Man. Setan ora. Sapa? Aku Anggana Sura, kowe sapa? Citraksi. Citraksi. Iya. Kok kombet. Anu kok bali. Aku gelem bali yen to boyong dampar kencana Ngastina. Wait. Arep ngopo? Ora apa-apa. Arep maju perang tekan kene. Gelem bali apa ora? Ayo. Ora bakal bali yen durung entuk gawe. Wani mung sok apem anu aku. Rangkep sewu ora bakal mundur sacangkah. Tentang blang tak. Tanganku pendak jembuah. Jemuah.
Kliwon. Pendak. Jemuah. Kliwon. Tak susu oke. Ngantem gudeg. Anu gunung. Cugruk. Apa maneh mun sirahmu. Nyoh ngantemu. Ayo gewis ngantemu. Ayo ngantemu. Nek dijukuk wujudmu ora bakal menang musuh aku. Apa ya? Ora percaya buktekno. Kekandeng aku percaya tak bali wae aku. Lah, rak tenan. Melayu sak kayange ra nganggo rem. Gayeng dengkulmu mlocot kowe. Angger larasane dowah. Tak tempiling kowe engko. Larasan napa? Agamelan ledona bumyung. Kaya dudu karepe dhewe. Lah karepe sapa? Ayo mbuh. Lemu maju piye ngger kabare? Menang. Apa? Menang. Lah kok Anggana Sura isih lingguh nang kono? Niki ceritane. Iya ceratrit ngapa ki lho. Ceritane kula susu mbari. Anggana susu-susura. Tandung tang blangtang. Lah kok sirahku barang ya. Mbangane mriki ora penak. Nah iya terus tanganku apa mendak. Wah kliwon. Lah kok cepet temen, Bang? Dadi bal-balce. Penak cuma kliwon. Alon kuwi adate ke alon mboten. Iki won cepet. Tak suwoke. Ngantem gudeg. Ngono gunung. Sego. Segoro. Asas. Lah kok ngenake sira? Nyo, ngantemu. Nek dijukuk kok wujudmu ora bakal menang musuh aku. Lu aku lombeng kok. Apa ya? Ora percaya bebek no. Gandeng kula percaya. Kula bali wae. Setan iki. Bali ya bali ra nabrak-nabrak wong ra. Kaya dudu karepe dhewe. Ya lah. Walah tobat. Enten bali damel napa man? Kurawa bubar maut. Nek maut dijupuki malih. Dilumpukke yuk ditapeni lah. Tegese bubar maut ki barisane. Wah, kandha nek sing bubal maut niku balisane. Balisane. Maju nggih. Nun, maju. Tanding kula sinten? Sing bakal njungkeng kawibawane Angger Sudana ya kuwi Anggana Sura. Kula niku gak alas-alasan manek kon maju niku. Kok sajake sedhe mikil. Apa? Mikil. Mikir nggih. Mikir apa? Bojo kula sek mliyang. Mriyang nggih, mliyang. Bojomu mliyang. Vertigo.
Sontekke pun kula sontekke esuk wau disontek jus ngoten mboten mali tak sontek dhewe jus. Mali yo iso genjes. Nyanyi kok genjes. Gandeng bojomu wis mari wis kek maju perang. Ora salah dadak alasan werna-werna. Weh, netepi wajib belang man, maju. Ya, maju. Iki ana senopati kok lemu. Makmul kok. Makmul. Arep maju belang. Arep maju perang. Olah, sing ngomong sapa? Tekan kene arep ngopo ora maju? Lah aku mung netepi wajib kon maju-maju. Ning tekan kene arep perang, sing ngomong sapa? Olah arep belang. Lah tekan kene arep ngopo? Etok-etok wae. Etok-etok piye? Aku iki jengkel karo sing paling dawuh ki. Sengkuni wedolah dawuh wae ning ora nandangi gawe dhewe. Saka karemu pelang ning etok-etok wae. Tublukan kowe endo njur etok-etok ngantem ning aja selu-selu. Oh iya, ya lak ngono dadi ya, dadi. Ya. Aku ngantem kowe endo. Nah, ngono ya. Endo, yo iki pelapatan. Bare ana pelapatan peltelon. Ana pertelon barang. Ana pelapatan ana peltelon. Yo ana bangsone yo icik-icik selak ijo. Kuwi wong amen. Karang kancaku wong Wonoloto kae tukang ngono kuwi. Nah, iki ngene rasane dadak kokan gunem sing tanpa guna. Aku njaluk tulung. Njaluk tulung apa? Aku tak malprono oncalno paske cengeli Sengkuni. Engko nek mati modal ya wis. Dasar ora cocok. Malprono oncalke. Ya lek ngono matur nuwun sak dulunge. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dadi kunal po. Wah, tonjo blis. Pas goncengel. Pekungkung. Matur nuwun aku iso males kang dadi sengitku dendamku karo Patih Sengkuni. Sesuk meneh ya tak go lengganan. Lah kowe rak tenan. Jebul kowe tandinge karo Anggana Sura iki ra tenanan. Lah, tanding kula tenanan nggih tenan kok man genah kemlinget. Lemu maju piye ceritane? Wah, tantangan gayeng niku. Anggana Sura. Apa? Aja mlayu. Antem pecah silamu, bengkak dadamu blis. Dheweke tok antem put ngono mboten dipun damel laos kedhep mawon mboten. Lajeng silah kula dipun jambak rambut kula jus tenduang dul. Kula kelumah cekekel. Apa? Cekekel. Apa tadi? Kelumah cekekel. Ngeten. Oh, cekekel. Lah. Cekekel. Terus
Tangan kula ditwalik dibanting bles, kula glumah. Gletak. Apa mau glumah? Gletak. Gletak. Ya, lah ngoten niku terus. Kula dikoncalke tendang bil kontal nibani sampean. Kowe goro, goleh napa? Kowe lehmu perang mau koretok-etok. Iya ora. Wong aku ngerti kok perang ning rasah tenan. Mung gugurke wajib, ngono ya. Iya ora. Yuk terus kari-karine kowe njaluk tulung oncalno paske cengele sengguni. Wah, mahkonangang. Padak kira ngerti Kakang Durna. Kakang. Kakang Gondel. Enten napa Dek Patih? Dek Patih. Sampean kok kumut-kumut. Enten napa kokean nggih? Sajake enten sing nyetori. Mboten kok. Niki kasunyatanipun para Kurawa bubar mawut mboten kanten-kantenan. Pun gandeng sakniki para Kurawa ora ana sing menang. Kakang Durna minangka dadi gurune para Kurawa. Gurune para Sota Kurawa sing kena kanggo conto. Ayo sakniki maju. Maju pripun? Nek nganti mboten gelem maju, lakon tak lereni le dadi gurune Kurawa, lak lereni dadi nujume Kurawa. Oh, nggih Pak dosen. Ngece kowe tak tempil e. Plinteng kowe muni meneh ngono. Pak dosen, Pak dosen. Lenggah Dek Patih. Oh, kula badhe nginaken pusaka Saka Lima ingkang enggal menika. Napa? Lho niki tumbak. Tumbak napa? Tumbak Kyai Senggol Modot. Weh. Karepe nek disenggol terus modot ngoten. Coba dijokke kaya napa kridane Senggol Modot. Lenggah Dek Patih. Woi! Wah! Ah! Woi! Ah! Oh! Ah! Hey! Poplas! Ah! Eh! Dalah jebul pancen nyata kondange Nujum Kurawa ingkang peparabagawan Durna pancen pengpengen duwe pusaka sing ampuh dijokke ing pabaratan kaya dene kridane Denawa. Waduh, waduh, iya. Nganti kaya lanang-lanang dhewe. Aku go nggunakake pusaka. Tiban pusakaku Denawa mati dening aku
Oh, ayo. Ayo amuk. Ayo amuk kerubutan aku. Hei. Hei. Woi. Arab suto mburi sekedhi. Ora mundur sak jangka. Hei. Dos. Ayo pusakane Pendhita Durna tempuk karo pusakaku gene kira gondro sepiro pusakane Durna kobong maju lho kaning atiku Dek Patih kula niki enten paridaman apa weh sajake ana garapan anyar iki yo ceket lara tenan aduh lho niki napa niku pusaka kula weh lah dalah pusakane Kakang Durna tempuk kalih pusakane Anggana Sura pusaka kula malah dadi awu kados ngoten pusakane kok iso wujud buta niki pancen panjal maning buta mula kredane kaya dene buta oh ngaten nganti kobong oh leguduk manyar-manyar lah tenan rembuke penting-penting kok kur diblegudak-bleguduk guang kalen mawon pusaka sampean oh nggih kula gawane bali sesuk anggone meneh oh, aja diguang golek duit kok diguang. Kapan? Ora usah tak takon. Iki letih adoh-adoh pokoke. Cope adoh. Adoh napa? Adoh letih. Guang kali ya Dek Patih daturaken angger nata mandura. Nggih. Duka yayasinipi kumatot padoning lati sinabet merang segedeng bel mubal murup dahanane wong kangke bedakan olo iblis lanak ora patut gawe bubar barisan Madyabala Kurawa Anggana Sura kaya lanang-lanang dhewe ki antol nenggara lamudar derajat apa kowe parap ayo amuk arep suta mburi bakal mundur sajang ayo kerubutan no teman dulu bupantenge wong Madura iki aja rayu putus wah wes parat ongka angke bedakan oleh iblis lanak iso mabur gembelo sirahmu parat umu-umuan duduk karepe dhewe Anggana Sura iso mabur aja pamer kaprawiran karo Nata Mandura lepasi nenggala buta balik kadadamu
Ayo hamuk serang noto jaya monto untak monta sasa waduh. Ayo kerebutin aku. Ayo hamuk noto manduru. Aduh mati aku. Waduh. Mundra saka ngayuda mulating kaing satru sakti satru sakti wis mandika wada aduh paman ketiwasan paman ketiwasan piye mboten nyono babar pisan pusaka kula sampun karbadene mengsah direbut mungsuh ngekaten paman aduh ketiwasan paman arya kula mboten gadah kekiatan kula mboten gadah kekiatan awit dipun tilar dening pusaka Mandura Kyai Nenggala. Waduh ya. Lajeng kados pundi? Kula kinten negari ngastina badhe bedah. Awit saking kridanipun Anggana Sura. Waduh lajeng kados pundi? Sesinggitan langkung rumiyin paman. Kepiye pawartane anggonmu makarya nampa dawuh aduh kawuning ana sinuwun negari Ngastina sampun bedah ateges kula saged mboyong dampar kencana wis rasah diboyong wis karben dumunung ning kono wae malah kepara aku bakal kerenggani praja Ngastina sawetara kersanipun kados ngaten iya mula ditata kabeh para wadyabala gandeng wong Ngastina sawetara padha singidan tan wurunga golek pinta serayan mekaten sinuwun iya ayo ditunggu kaya ngapa karepe wong Ngastina iki monggo ngestuaken dawuh kula dherekaken Aduh Bathara Gung
Duwi makandha duwi wilangan lur makandha tekan atekan ingkang kaping pindho kagambaraken ing praja Dwarawati ya ing negara Dwaraka Kawestri nyata ngenguwung tejanira praja Dwarawati rinengga dening Nalendra memani ing Ratu Nenggih Tetis Bathara Wisnu lah menika warnanira kang jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna Alimurti Sasa Semana Sang Padmanaba Raden Narayana Giwang Katon nuduri sajoga keparang pinarenggah ing dampar kencana ginarebeg sangganing para mbanjadi kang samya ngampil upacara keprabaning nata kacarita ingkang keparang ayun nenggih putra Jodipati satriya Pringgondani kekasih Raden Gatotkaca Jinebo Senopati gula-guling yuda satriya nggal buruci Raden Harya Setyaki mewah Warangkanata Dwarawati rekan patih Udawa pepakan dereng Kang Maraseba mangkono sang nata kepareng amedhar sabda pangedar paling dilamanta dereng kasang ladhi dening utamaning nata
Sang Nata Pinathara Berbudi pawalak sono liring berbudi mangkono netepi pangandikanira Iwang Sukma madil hung bawana langgeng. Lamun tomboya sisip saka pandulu. Iki kaya sawane purnaning Sun Gatotkaca ingkang marak sawaning Praja Ndrawati. Dir Gatotkaca padha kanthi rahayu. Pisuwanmu kulup. Kawula ninggih boten kirang setunggal napa sowan kula. Kanjeng Wa awit saking pangestu paduka rayune skala sowan kula marang Abhyantara keparang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya, wis ingsun tampa Gatotkaca. Pangestu ingsun tampanana nggih dat kapundi mestaka minangka jimat paribe. Setyaki padha kanthi Basuki boten kira setunggal napa sowan kula, Ka Prabu. Ingkang rayi ngaturaken sembah pangabekti kunjuk wonten rasa paduka. Ya, ingsun tampa Yayi. Kakang Patih Udawa padha kanthi rahayu. Lho inggih, boten kirang setunggal napa sowan kula, rahayune skala sowan marang Abhyantara. Ya, syukur bejo sewu Kakang Patih Udawa. Sumene sawetara Kakang Patih sarta Dimas Setyaki. Merga setinggal Ndrawati kalenggan iki ana sowane Gatotkaca. Ingsun bakal miji marang prunan ingsun Gatotkaca. Baya apa kang dadi wigatine Gatotkaca sowan? Iya kula semanggaken Kaka Prabu, kula semanggaken Kanjeng Sinuwun. Kulup Gatotkaca wonten dawuh Kanjeng Wa. Janur gunung kadingaren Gatotkaca sowan kang tanpa tariwara, tanpa cecala. Satemah gawe kaget. Ana wigati apa pancen dinuta saka pepundhen para Pandhawa utawa pancen saka Karsapriyangga margage matura nggih Gatotkaca. Iya. Sampun dipun keparengaken kula matur rasa paduka Kanjeng Wa. Iya, ingsun lilani kawuning ngono. Sowan kula ingkang angka sepisan namung badhe tuwi kaluhuran paduka Kanjeng Waji Ndrawati. Dongkap ingkang angka kalih. Nyata ingkang putra ngaturaken sembah pabekti dalah alam onengipun para pepundhen kula para Pandhawa katur ngersa paduka. Oh iya. Ingsun tampa Gatotkaca dene driwgatosipun. Sowan kula nyata dipun duta dening pepundhen kula para Pandhawa. Atur uninga bilih kalenggan menika para Pandhawa nedheng Membeng Sungkawa. Lho, para Pandhawa Membeng Sungkawa. Mekaten, apa kang dadi sebabe kaya mangkono? Kawuning ana wa. Sawetawis candra para Pandhawa Membeng Sungkawa inggih awit saking italipun Jamus Kalimasada pusaka ngamarta. Kresna sinahing gelung pameting cakra kumitirane
ngasta Iwang Song Madrihung bawon langgeng ora nyono babar pisan yen to pusaka ingkang minangka panutan para kadang Pandhawa Jamus Klimasada uwal saka palenggahan iya mekaten wa pramila saking menika kula ngaturi rawuh paduka dinten menika ugi kula dherekaken kersa tedhak wonten setinggil ngamarta ingkang saperlu damel pepadang petenging praja ngamarta kalanggan samangke oh iya yen mengkono pancen wis dadi kewajibanku minangka dadi payawaning para kadang Pandhawa ayo dina iki derekno ingsun bakal tedhak ing praja ngamarta sawawi kula dherekaken wa Prabu satyaki tutwuri lakuku monggo kula dherekaken engko Prabu mangsa borong katentremaning praja ndurmati Kakang Patih Udawa sandika ngestaken dawuh Kanjeng Sinuwun Katri gumulung mangrempak ing madya Magiriran anggono gawe gelar ira wang makutha macuro cungkung Ger Gatotkaca wonten timbalan ingkang dawuh pancen nyata kalenggan iki para Pandhawa nedheng nampa pacoban nanging yen to pacoban mau padha dilakoni kanthi sabar lan narima tetep manembah marang panguwasaning dat kang ngamura ing dat muga-muga sabubaring pacoban para Pandhawa antuk kanugrahan kaluhuran sabda pamendika paduka Kanjeng Wa ayo dina iki aja nganti kesuwen aku karo kowe padha lumawat ing praja
Ngamarta Yai. Setyaki, monggo kula dherekaken ora Bu Gatotkaca tak kanthi, monggo kula dherekaken. Woh.